Gak iki naiki ngamuk tenan aku maksudnya. Lho kula nak wonten tiyang-tiyang desa-desa, pokoke wong saleh-saleh sing saleh-saleh desa, mboten kelar umroh ora kelar haji, mboten napa-napa nek mboten kiat. Ka'bah didamel nggih jenengan-jenengan. Ben nak sujud tu ana kiblate kene iku Ka'bah. Wis jajal kok tertib antahira baitia kanggo sapa? Li thaife niku muni karuan sing kuat tawaf kan. Kan ndak semua orang kuat tawaf. Warruka sujud. Jadi ini mereka ini tujuan utama digawene Ka'bah. Demi wong rukuk demi ketika seorang manusia ini sebelum bakas Nabi, ketika seorang manusia duwe syariat wong sungkem ning Allah, wong bali ning Allah, bangga be muni subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, bangga be muni subhana rabbiyal azim. Wis ora mungkin manusa tanpa misi risalah, gak mungkin seorang raja kok mulham wong kon sujud ning Allah ya kon sujud ning ndekne iku ngono maksudnya gak mungkin iku nek gak dalailun nubuwah. Barokah kayak tidak yang terbaik, nek dadi kiai di empati. Nek ana cah beling lho kok kaya aku. Mergo rai-rai ujub kaya kowe kok masa lalune apik, kabeh wong mbok goblok-goblokno. Soleh pas-pasan ini ora tau kecoba wong wedok. Wah, khawarit kabeh. Angger wong mbok kafir, mbok salahno. Barokah kecoba ngene iki lungsep kabeh. Jadi kabeh sing dikersakno Allah tabaraka wis dinikmati ya. Lan dhewe bapak ucek eling kula dhewe bapak Gus Hafif seksine. Hak nek ana wong mlete iku aja mbok ulang hikam to mbok nasihati. Dongakno wae diutang. Engko ora ndek akhlak dhewe. Wong mlete ora ndek masalah, mbok ulang hikam ra mandi, mbok ulang ikhya ra mandi. Tapi ketemu sing ngutangi. Atau ketemu babon sing disenengi. Lempok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di Ngaji Gus Baha 82. Semoga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini guru kita tercinta, beliau akan menyajikan ceramah beliau yang berjudul Semua yang dikehendaki Allah itu berkah, nikmati saja. Tonton videonya hingga selesai, biar kita mendapatkan barokah ilmu dari guru kita tercinta, Kiai Haji Bahauddin Nur Salim. Mari kita simak bersama kita ngaji Gus Baha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi semua aturan di Quran yang terkait sosial ataupun ubudiyah kan Jibril yang turun ke bumi. Beberapa aturan sosial maupun ubudiyah kan Jibril yang turun teng bumi. Tapi nyatanya Nabi dispesialkan Allah itu karena mau menerima sholat. Napa? Karena mau menerima sholat. Dan semua pertunjukan kekuasaan Allah itu diwujudno pas Isra Mi'raj. Dan itu demi sholat. Sampai redaksi ngeten. Khofata ngendekno sira. Maksudnya ini tentang Nabi. Ngendekno sira kulama komen ing saben-saben kelas derajate Nabi bil idhofati kelan kabandingno. Justru ketika Mi'raj itu Nabi memperlihatkan kelas sosialnya karena semua Nabi itu pada akhirnya dilangkai makome. Nabi Musa misalnya ning langit 3, Nabi sapa ning langit 6, Nabi sapa ning langit 7. Kabeh kelangkan Kanjeng. Jeneng khofatta kullama qaumin bil idhofati. Terus nudita dan panggil panjenengan birofi kelan dunggahno. Ngene ku ngliwati ngantos dugi Sidratil Muntaha. Niki makna kula pertama, kula maknani ping kalih. Engko kowe ketiga. Kula maknani 1 2. Engko ping kalih mbok tafsiri maknani 1 2, ke maknani ketiga. Khofatang rendahno sira. Kullama qaumin ing kabeh kelas makome Nabi bil idhofati kelan kanisbatno. Mesti kanisbatno iku dhisik Nabi sing didakok langit 1 wis keren, langit 2 dan nyun sewu secara lahir Nabi Muhammad itu nyun sewu lho. Ya tahu ora keren, maksudnya kan ning bumi wae awur rumate, awur Bilal, awur Abi Hurairah. Menawa nabi-nabi, oh aduh aku. Bareng ana peristiwa Mi'raj,
Baru tahu. Mulane bener Nabi Musa cara kula nak bab iki Nabi paling bener Nabi Musa. Bareng Nabi Musa kan kilas ning langit ke-6. Wis top lah. Nabi Adam langit 1 lho cek. Nabi Musa ning langit 6 teng banyak riwayat. Bareng dilangkai Nabi nangis. Takoki pengen apa sak nangis. Kula mboten nate ngira wonten tiyang saged nglangkai makom kula. Terus pangeran yo ning jape yo ora lesa iku kekasihku. Kowe iku mok sing tau tak omongi ngono ae. Mesti duriku. Lho masalah ini menyangkut citra. Nabi Musa koyo wong politik. Ini menyangkut citra. Kula niku gadah bangsa jenenge Banu Israil. Ya dunnuna, mereka mengira dan meyakini tidak ada seorang pun di atas kula. Ngeten ya gambar kula. Seneng ya ada lagu demo ya no. Pak niki citra Gusti niki nama apa? Selama ini muhibin kula yakin kula yang terbaik kok jebule kelangkaan. Nah, terus pangeran gak jawab, masyhur itu protes biar aja. Sing lucu iku malaikat Jibril takoki apa? Lha niku pangeran piye? Ndi nabi kok amen ngomel. Redaksine ngomel, khidah iku omongan pedes. Oh, piye pangeran piye? Oh, ndi nabi kok amen ngomel protes. Padahal itu kan kebijakan langit, kebijakannya Allah kan. Jawab malaikat Jibril lucu. Ya roh khiddatah wis ros pancene penggaweane pangeran banget maklumine. Mulane tenange mi wis ero nak HP zaman akhir adol iku ya wis ero. Agama zaman akhir didol iku ya wis ero. Tenange. Bedane apa? Ngedol agama ya dosa, ngomel-ngomelne pangeran ya dosa. Tapi nek pangeran pirsa wis biyen. Lho kok langsung guyu to. Ya sokoke engko iku jare Pak iku wis do sadar nak ngrusak lagu. Sokoke meneng dinikmati nak kowe paham maknane ya angen-angen nak ora paham wis guyu-guyu dhewe pokoke penting rungokno. Khofata ngendekno panjenengan ya Rasulullah kulam. Makanya kula kepingin niku kula jek eling dawuhe Mbah Mun. Kowe nak ngelem pangeran atau ngelem nabi kaya ngeleme para wali. Biyen bapak kula iki cerita nate didhawuhi Badullah, kowe nak ngelem pangeran, ngelem nabi aja nganggo pikiranem dhewe, nganggo pikirane para wali. Ya, dengan membaca gini kan kita muji nabi dengan bacaannya para wali iku Shahibul Burda. Sak gedene Said Muhammad mawon figura-figura sing dipasang nagama-nagamane napa? Burda. Khofata ngendekno panjenengan kula maqamin bil idhofati. Nudita den panggil panjenengan birrofi kelawan kehormatan. Rafa iku maknane dhuwur. Niku lho makna pertama Mas, mislal mufradil alami koyok gendera sing tunggal. Alam iku gendera, mufrad iku tunggal. Tapi beberapa syurahul burda, nggih beberapa iku namanane rada jebet koyok munada mufrad alam sing selalu rafa. Tapi wong awam kan ora roh. Koyok munada mufrad alam maksudnya selalu rafa ya zaitu ya pokoknya selalu rafa. Paham ya? Tapi nak kula maknani iki pokoke nabi itu lakon tunggal apa? Saking tunggale sak Jibril mawon badhe derek masuk ndak bisa. Cara kula. Lah cara ketiga kowe ya, dadi pilihan ketiga iku kowe. Maksudnya iku kalau di pilihan pertama, kedua ke karep pilihan ketiga. Nah, nak pengen keempat ya ora apa-apa. Nah, bukti nak kula pribadi seneng makna sing wow sing kula pilih piyambak. Nabi itu aktor tunggal, mufrad itu satu orang, alam itu gendera. Anda ini menjadi gendera tunggal. Sing saged nembus Sidratul Muntaha namun tapi beberapa surahul burda dari mufrad alam jenengan koyok munada mufrad alam. Maksudnya selalu rafa. Sembola kowe ora usah melok ranah khilaf ora makomem napa. Kaima tafuza ini kan badhe rejeb mengke nggo rejeban buku pidato ya oleh. Modal. Ya modal ya. Lumayan ya tak sangoni. Tapi iki bagi ya sithik-sithik. Ya sithik-sithik wae nek akeh ra ikhlas malah sereten ya. Kadang-kadang Oh kadang-kadang. Nek akeh mari ra ikhlas malah sereten ya ada sithik ikhlas. Penting. Tapi sing pantes aja ikhlas terus gak pantes. Gus Afif kadang-kadang gak ilah, soal kemarin aman ngerasani. Berarti ya. Kaima tafuza supaya bejo panjenengan, merkoleh panjenengan biwaslin kelan sambung ning Allah. Biwasli ayi mustatirin kelawan nyambung barang semestine tertutup. Anil uyun sing pura-pura mripat, wasirin lan rahasia sing ayam muktatamin kang banget tersimpan. Maksudnya Sidratul Muntaha itu ranah yang sangat-sangat tertutup.
Dan itu hanya engkau ya Rasulullah bisa ngakses delok Sidratil Muntaha. Ora oleh kan dadi Allah saking hiroe, wilayah sing sangat privat ora delok iku kekasih paling disenengi iku jenenge Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora oleh kowe barang delok iku camah-camah apa dong kowe. Sama. Wilayah sing gak wilayah iki nek delok rak camah-camah iku terus gak terhormat. Wilayah setelah terhormat itu sing delok mripat-mripat sing tau digo delok dangdutan, digo delok wong ayu-ayu sing blodor kan mripat-mripat gak sah ngene iki cara go delok Sidratil. Lah rusoy. Angel temen. Wah kena wong dalan luwih pinter. Jadi pangeran itu duwe wira, wilayah sing privat iku mok wong tertentu sing oleh. Lha iku jenenge kaimatahu za fi faslin ayam mustatirin anil uyun wasirin. Nah cara Habib Ali ning Sibtu Durar makom sing lam ya tajasar ahadun ndak seorang pun bisa tahu. Dan bakas tok ora oleh mergo mbamane ngerti bakas tok ora oleh. Terus fahustaqulla fakharin ghairu mustarikin. Temriki harokate wiri sak gak apa-apa. Fakhusta mongko merkoleh panjenengan kula fakharin saben-saben kebanggaan sing ghairu mustarukin kang ora disekutoni. Engkau menemukan kebanggaan sing gak tersaingi. Wa justa lan ngliwati panjenengan kula maqam ing saben-saben maqam ghairu mustahamin khali ora desekan. Maksudnya ora desekan nabi-nabi mara langit itu jek rombongan. Nabi Muhammad ku dhewean dadi ora perlu desekan wong kabeh ra tok kono. Dadi dene dhewean. Nalika Jibril ora melok. Wes banget dhewean iku jenenge wajusta kullama qaumin ghairu mustahab. Suwajalalan agung apa mikdaruma derajate panjenengan wulita kang den paringi panjenengan min rutabin sing pira-pira derajat. Wa azalan agung apa idrokuma. Apa nemoni perkara ulita kang den paringi panjenengan mini amin. Jadi manusia tetap manusia. Burda ngelem kanjeng Nabi koyok ngono kondangi. Jebule terakhir iku lah anak iku nabiku. Berarti kita umatnya ya. Berarti pertama ngelem Nabi sudah langit. Jebule terakhir iku lho nabiku iku sing ngono iku. Jibril ora tau di makom koyok makome nabi kita. Dan kita umatnya. Misalnya kayak ngelem Gus wah alim banget. Lah aku tahu ngaji. Maksudnya nak pidato sergane iku tambah. Oh, teko ngono iku piye yo. Oh, teko eleke ngono kuwi. Tapi ngono ku oleh, apa? Oleh. Jadi nak di nabi paling top umat ora pantes mlebu neraka. Mulane Kanjeng Nabi ketika didhawuhi pangeran wala sofa yu'ti ka rabbuka engkau puas Muhammad. Puas napa Nabi? Ya Allah, puas napa? Angger umat kula jek mbun neraka kula mboten puas. Pemene sing mubaleng mbun neraka wah malah lu. Terus jare Kanjeng Nabi la ardo wa wahidun ummati finnar. Kalau begitu saya tidak akan puas dan umatku yang ijabah masih ada yang di neraka. Nah, terus jawab pangeran inna sanurdika fi ummatik wala nasuuka. Yes pokoknya yang terkait umatmu tak jamin baik-baik saja. Aku mergo mau ngecewakno kowe. Gak kodang tapi. Berhubung dijamin ngono terus agama didaldol. Uteke elek ya Allah. Mentang-mentang kok syafaat terus agama tinggo. Jadi wong ben roh ning dunya ku ana kiai, ra usah orderan, ra usah salam templek ngaji 3 jam asik. Ben wong roh ning dunya ku ana wong ikhlas. Gak selama ini kan malaikat terus kesuwen Mas. Delok sing semangat mesti ana order ya, semangat. Suwe-suwe malaikat nyongkone iku nang wis ngono kabeh donya. Iki gue iling-ilingan. Ana sing ora ngono iku ana. Cek ana. Ya dadi ngelem bener wae bener dawuh Mbah Mun. Padha-padha ngelem, beda ngeleme wali mbek. Dadi nek ngelem kanjeng Nabi bi fahusta kullu fakharin ghairu mustarakin wa jista kullu maqamin ghairu. Terus wajal la miqdaruma wulita min rutabin wa zaidrokuma ulita minha. Terus bariku ngelem iki penting hadun nafsi yo penting busra lana. Bejo banget, bungah banget kita maksyaral Islam. Innalana minal inayati ruknan ghairu. Kita ini punya cagak sing ra bakal rusak. Ya kan tadi, ketika sholat itu jadi imaduddin ruknan sing ghairu munhadim. Karena ini normal semua. Seorang hamba sujud ning sing duwe dunya. Sama ngomong ke dadi aku, sange ora. Kalau nak maca hadis Mas, suring nangis. Ora kok perkara kramate ta barokah mboten ora koyo kowe terus masyaallah barokah. Oh, barokah mbahmu ngaji.
Ngaji ra gelem barokah barokah. Kulo nu tak titeni, kulo nu maca Bukhari kan sering ya paham iku bedane mek kowe kan ono wae. Sampai kulo garisnya, Nabi nak ngelem sujud, iku gak tau nganggo dhamir, diulang lafaz dhahir itu diulang. Takulun nar min ibni Adam illa athara sujud. Wa harrama Allahu 'alan nar an takula athara sujud. Itu dibolan-baleni. Tak balenin aja. Nabi itu nak ngelem sesuatu kan masyhur nak cara balaghah. Dhamir itu baik ketika ada makom taladud. Kalau makom taladud dhamir itu tidak baik, harus diulang lagi apa? Jadi misalnya kayak seneng cawe tok kan gak muni dia disebut jenenge saking lagi seneng. Serasri wae. Nah, karena Nabi itu nak ngelem sujud. Sok bencong wong sing mlebu neraka iku kabeh kobong illa atharas sujud. Wa harrama wa 'alan nar antakula atharus sujud. Terus jane nek wa taqulun nar min ibni Adam illa atharus bolan balen. Cung yo neraka lho. Neraka sing jahat yo neraka. Sak jahate ngono paling rawani ngobong asarus sujud. Mergo wa harrama wa 'alan nar antakula atharus sujud balene. Tuh nak ngelem sujud iku koyo. Lha kowe ngelem dhuwit. Ambek milih calon, ngelem calon sing mbok pilih ku nganti koyo ngono ngelem sujud ra iso. Wong nak ra wali ngono. Tak jamin ra wali utek-utek. Wali ku wong nak ngelem pangeran niku sundul langit, ngelem sujud yo sundul. Kulo nu cara pantes, Mas. Ngarang kitab tentang fadhilus sujud. Mari terus nak karangan terus didol terus dhuwit tak apa. Apa meneh kena maklar-maklar kene terus didol ya. Kadang-kadang nak radi karo kandhane. Nak radi karang ya wedi ilmu iku entek dikarang terus ngene-ngene iki terus. Lah saking tope sujud iki ngandani muni. Kula niku kan kula lho nganggo dhuwitku dhewe rasa mbok diskon ra. Iku cara umroh tiap minggu iku kuat. Kuat banget ra terima kuat. Tapi kalau sing tak pikir kan sebenarnya sing ra kelar umroh niku kathah. Dan Ka'bah dibikin Allah itu kanggo lirukais sujud. Antahira bi'ata li taifina al akifina warga. Dadi sing bener nih Ka'bah digawe wong sujud sak donya. Ka'bah digawe demi wong sak. Dadi kamane cara pangeran ngeten. Sok mben jong kaula-kaulaku udah sujud. Lha iku butuh kiblat. Terus Ka'bah digawe demi mereka. Namune apa ora? Apa artine sujud arung kaule Ka'bah? Oh, bulen tuh yakin betul. Ya iki sekseni, ya iki aku sing ngomong. Nah ono sing ngomong liyane iki tak lawan ning akhirat. Ora tak lawan ning donya, Mas, tak lawan ning akhirat. Maksudnya tak lawan ning akhirat swarga tak komplain. Demi sujud. Dadi Ka'bah digawe iku demi. Oh. Ojo diwale. Gak iki, nah iki ngamuk tenan aku maksudnya. Lho kula nak wonten tiyang-tiyang desa-desa, pokoke wong saleh-saleh sing saleh-saleh desa. Mboten kelar umroh ora kelar haji. Mboten napa-napa nek mboten kiat. Ka'bah didamel nggih jenengan-jenengan. Ben nak sujud tu ana kiblate ngene iku Ka'bah. Wis jajal kok tertib antahira baitia kanggo sapa? Li taifin niku muni karuan sing kuat tawaf kan. Kan ndak semua orang kuat tawaf. Warukais sujud. Jadi ini mereka ini tujuan utama digawene Ka'bah. Demi wong rukuk demi sujud. Mana aku awas maksudnya wong Islam sing ra kelar Mekah, sing ra melok travel mundip iku ya wong apik. Iku mono wong sing dienggo alasan pangeran cara gampangane ngomong gawe Ka'bah demi rukais sujud. Aja diwalik. Aja diwalik. Apa artine rukuk nek ora tau moro? Ya Allah. Yakin ra tak dongano mafir lahu. Ya salah. Tobat urutane ku tobat. Nominal. Maksudnya nak ape masane umroh ya biasa ae. Umroh iku sae. Kaya sedekah nang fakir miskin ya sae, ngaji ya sae. Dingin tapi ra payu nang ngono. Ya dadi kula ngartekno as-salat imaduddin itu kan jelas nyuwun sewu Nabi itu nyebutnya masdar. Masdar itu bukan sahib, bukan aktor. Paham? Masdar itu bukan Nabi bukan ngendikan al-musolli tapi as-salat. Imaduddin juga masdar atau ismiyah apapun itu yang dipuji itu salat. Ketika seorang manusia, ini sebelum bakas Nabi, ketika seorang manusia duwe syariat wong sungkem ning Allah, wong bali ning Allah,
bangga mbek muni subhana rabbiyal a'la wa bihamdi bangga mbek muni subhana rabbiyal azim. Wis ora mungkin manusa tanpa misi risalah gak mungkin. Gak mungkin seorang raja kok mulham wong kon sujud ning apa ya kon sujud ning ndekne iku ngono maksudnya. Gak mungkin iku nek gak dalailun nubuwah. Lho kowe ora rasane dadi wong alim meneng to. Kowe ora rasane dadi Mulan kula seneng dibuyut Sunan Kudus seneng. Maksudnya ana wali ilmu dadi wong ku senenge mbek ilmu. Ya kowe seneng kekuasaan lah iku urusanmu PPN wis sedunya juri-juri. Lu ora mungkin jajal pikir. Kowe lah misale di raja mesti pikiran babon, apa lah pokoke. Ya Allah. Jadi cara kula master ya ben master as-salat imadu. Ketika salat kamu puji itu min dalailin nubuwah, terus punya efek bagi yang melakukan faman akoma. Jadi karena salatku pokok. Gamane ngene aku muji saka, ya wis muji saka. Nak ngono omah iku kei saka atau berdiri di atas saka. Tapi saka tetap punya mazhab sendiri sing di luar omah iku. Lha wong muji iso muji musolli kok ora iso muji salat. Pancen ra bakat wali ilmu. Awak ngajine kurang suwe lah gamane. Utawa ilmune ra seneng ndekne lah. Pokoke wis dong ya. Pokoke angel nerangno kowe wangel. Buta mangkel, pon nerangno kowe buta mangkel. Maksudnya mangkel lu nerangno bolak-balik ra paham lho. Ya, tapi kan aku wong waras dikandani pangeran wal kadhiminal ghaib. Dadi mangkel-mangkel ae sawangane guyon. Asline ya mangkel tenan. Tapi kan kena aturan wal kadhiminal ghaib ya, Mas. Jadi Nabi nak muji salat. Terus terakhir kula Mas teng Bukhari niku kula figura. Kula tulis berkali-kali. Saya sudah lupa nulis itu entah berapa kali teng buku catatan kula, teng kitab kula, teng figura. Ketika Nabi badhe kapundhut itu berani kapundhut hanya satu. Mergo delok sahabate wis masyhur ning Bukhari itu mboten trimo hadis abal-abal teng Bukhari. Sampai kata sahabat kita hampir terfitnah karena kita roh Nabi sehat suwenang mergo Nabi ku delok fatabas sama ya suwenang delok sahabate. Dadi cara Jawa koyo ngono wis aku kapundhut lah aku delok sahabatku do salat. Ukurannya juga salat. Urung tahu kono riwayat bareng mati pidato wis. Gak ono riwayatnya sama sekali gak ono. Salat. Maksudnya orang kok iku ya, Nabi roh umat pidato, wong Bojonegoro pidato pako terus ya wis aku kabudut lah wis ana sing pidato. Lam yujad. Seun minar Abadan. Ora asor. Dadi Nabi nganti wani kapundhut kuwi mergo wis melihat salat. Ya sudah senang sholat didelok sholat Nabi sunnah fatabas sama yathak. Orang sekedar semua riwayat Bukhari orang sekedar yathak. Fatabas sama yathak. Yathak itu guyune banter. Nek mati betul Nabi rawuh sholat itu semua nangipun. Kayak apa Nabi? Lah saiki sholat itu dianggap sepele. Sholatnya cepetan uga pidato. Oh kiai sampel. Gak iki ngamuk tuh hadok orang. Itu kasute. Dong ya maksudnya kula ben ngerti lah sampean betapa Mi'raj itu luar biasa dan itu demi sholat. Bahkan semua pertunjukan Nabi ku fauqal anbiya iku ketika Mi'raj. Artinya ini Mas, nyuwun sewu, umpama Nabi Musa, kok Nabi Muhammad ditetir gak Mi'raj. Nabi Musa ijek kuwo luhur Mas. Wah, Nabi terbaik kok. Ora ono sing langkai aku. Tadi ya papan atas nganti mandek ngono gara-gara dilangkahi iku. Lah Burdah iku nyuwun sewu rada provokatif cara kulo Nabi Musa ngamuk dene. Terus lah piye terus khofat takullah maqamin bil idhafati. Sahliyane wis gak ngangkat. Wangel iki. Fa hustakullah fakhore ghairu mustarak. Wa justakullah maqamin ghairu mustaham. Wis cara Burdah. Cara Nabi Musa pirsa Burdah. Bocah kok ngono. Lha malaikat Jibril diamuk apa nek trimo? Trimo sing aran apa? Burdah. Diamuk tenan mesti. Tapi pas sampai diamuk wis digandeng Kanjeng Nabi lah iku masalah. Pas sampai diamuk digandeng Nabi. Ya wis aman apa? Ilam yakun fi ma'adi akhi dan
biati fadlan wa illa fakul ya salah. Ya terus niki nasitan pokoke gak oleh niru maring rusak tatanan. Tapi dijiwai, pokoke kula suwun sing kowe roh maknane ya dijiwai. Nek sing ra roh aja mbok khayal ngono nang maknane mbok khayal-khayal. Terus kesimpulan iki kasihate nggo ngene, awas yo. Dosa yo. Minal kabair. Kowe ora paham terus mbok simpul-simpul lo dhewe terus bar iki wah iki nek dikombani udah dadi ngene. Wah, awas. Nggih kula suwun nggih niki pokoke makome meneng ngono dijiwai pas lafat-lafat sing kula maknani terutama nggih pokoke di antara fadilah Nabi apa khufat takulla maqamin bil idzafati nudita birrafi mislal mufradil. Rafa iku maknane apa? Nabi itu diangkat ning langit dan tanpa saingan. Mislal mufrad suatu yang tunggal. Tapi sebagian surahul burda dan sebenarnya koyok munada mufrad alamane selalu rafa. Al khalqu utai lafat khalaqal maut wal hayat alasani ing atase pendapat sing kaping pindho iku bimakna takdiri kelan nganggo makna gawe aturan, gawe desain aturan. Artinya ngene, ketika mautun maknane adamun, sesuatu yang adamun kan tidak menjadi makhluk, berarti qaddarul hayat wal maut. Allah gawe urip gawe mati liap luas apa nguji sapa Allah kok ing sira kabeh. Iki contoh paling gampang kula sering didhawuhi Bapak. Niki contoh paling gampang. Kowe nak dadi kiai, mungkin dhisik ya tau diutang kancamu, ya tau sekolah rapati munggah. Ternyata iku barokah. Barokah kayak tidak yang terbaik. Kowe nak dadi kiai diempati. Nek ana cah beling lho kok kaya aku. Mergo rai-rai ujub kaya kowe kok masa lalune apik, kabeh wong mbok goblok-goblokno. Soleh pas-pasan ini ora tau kecoba wong wedok. Wah, khawarit kabeh. Mangger wong mbok kafir, mbok salahno. Barokah kecoba ngene iki lungsep kabeh. Dadi kabeh sing dikersakno Allah tabaraka. Wis dinikmati ae. Hafid kok ditakdir ra butuh duwe sing ora hafid, ya ku mau luhur ahluwah. Delalah hafid butuh duwe ora hafid, akhirnya berakhlak. Mubalek ulama warasatul anbiya jebule dikai dhuwit wong sing ora warasatul anbiya ya akhirnya berakhlak. Lan dhewe bapak ucek eling kula dhewe bapak Gus Hafif seksine hak nek ana wong mlete iku aja mbok ulang hikam to mbok nasihati dongakno wae diutang engko ora di akhlak dhewe wong mlete ora di masalah mbok ulang hikam ra mandi mbok ulang ikhya ra mandi tapi ketemu sing ngutangi atau ketemu babon sing disenengi lempok cek pengalaman orang tuduk ya lempok iku ya liab lu aku terus gue nguji ayukum pasara maksudnya eling terus Mas BMC tapi kok ngono-ngono tok. Lah iku ayyukum ahsanu. Berarti nek eling tok terus gak ono reaksi ku ahsanu amala. Tapi nek ono reaksi yo aswau. Ya iku diatur-atur dhewe lah. Sausé dicoba di akibat ahsan apa aswa. Ya dadi pangeran kabeh kersane. Iki tungokno mau balik nang waman wal ayatul kubra. Nabi kan umat akeh, rata-rata diutang. Nak cara kodiyat ini mboten kula sing ngomong jare kodiyat. Nabi ku cara kasarane dikorbanno pangeran. Mergo ngadepi culun-culun ngene iki jare. Artinya wong soleh iku ya ora apa-apa diutang. Kutang ya ora ganggu wong soleh. Nyatane Nabi diutang nganti wafat iku wadiru marhuna. Nabi ape kapundhut iku cara lahir ya lara ya. Sebagian riwayat disebut koyok dibacok pedang ping 70. Padahal adna auliyai wali paling ndek ning umat Nabi do biasa mati koyo turu. Tapi ngono iku rak gak ngancani wong akeh. Umum wong akeh kan ya sing ngene iki sak mati ku ngrepoti wong akeh. Bener mek mungkar nakir dianjuti mergo mati lara sing ngrepoti wong akeh donya entek terus mati. Iku kan yo repot kabeh. Niku nyuwun sewu, Nabi ku badhe kapundhut nyuwun sewu ya lara kabeh. Mergo baturi umate sing kira-kira ya akeh sing lara. Bahkan yang semua riwayat ini tidak sepihak. Aku golekno sumur pitu sing beda-beda. Ahriku aliyya min abarin sat. Dituruti. Wis kok wong Jawa, wong nak panas, nak repot ya dikopoh. Cara wong Jawa dikompres, dikopoh cara bahasa Jawa. Jadi padahal beliau itu sayyidul awalin. Kalau minta itu tidak ngalami itu semua. Kalau minta
Yo nabi banget pirsane nek umat seperti go bal-balan bojone. Yo nabi yo ngalami di mbarko Aisyah, di mbarko Hafsah. Buareng puane gak mbek Maria pisan tok. Iku dadi jare qodiyat, nabi ku didesain kaya umume umat. Yo diamuk bojo. Yo diutang, tau diamuk sing ngutangi. Yo tau Mas. Nabi tau diamuk sing ngutangi mergo rodok piye. Bareng sahabat-sahabat gak trimo. Innali sahibil haqqi maqalan. Yo ben jenenge wong nake yo ngomel digendeng. Tapi kok ora kok hakikate nabi ngalami ngono, tapi nggambarno rai-rai umate ngene iki. Angel temen nerangno kowe. Angel temen nerangno kowe agak toklok ngene iki, Gus. Jadi kabeh sing dialami nabi iku mergo nganggo ukuran umum. Nah iku terus diceritakno Ihya wasairu bisairi du'afa iku daruratul anbiya wal auliya wal ulama. Jadi dakwah nganggo ukuran umum iku ukuran kebanyakan dan nabi-nabi dipaksa Allah harus melakukan iku. Umumnya wong seneng wong wedok, nabi yang ngendikan wa hubbi ilm dunya aku mak tibu wanisa. Bedane nabi selamat nak kowe ya mbah. Tapi nak senenge iku padha, kecobane ya padha. Tapi ora usah ditapekno ya pokoke ngono. Pokoke ngono. Kayak dong aku ngene. Gak dhisik ndi ya kecoba dhuwit wong wedok iki jawab dhisik ndi? Dhisik ndi kecoba wong wedok mek dhuwit dhisik ndi? Gak nak kowe wani kecoba kena kere wani kecoba wedok. Misale ra duwe dhuwit blas wani wedok. Rawani dhisik ndi? Gak. Sing ngalami ini. Dhisik ndi? Apa maksudnya ra duwe dhuwit lah tetep sahabat ya. Wah. Bener di. Bener di. Itu donat tak kok donat. Dhisik di. Duwe. Dhisik di. Lan ora di dhuwit terus ana rada seneng. Ora di rumah to napa jare. Dhisik di Mas. Harta cara Rangga Warsita ya, Pak? Rangga Warsita ya, harta, tahta. Urutane piye cara Rangga Warsita? Harta, Duit Gus. duit. Itu maju duit. Fokus dalam nulisase. Sembah. Wis ra melok-melok. Wong saleh-saleh aja melok-melok. Jadi kabeh iku coba. Nyatane ngene Mas, ada orang yang enggak kecoba wedok. Nyatane ujub itu bisa menghancurkan semuanya. Mulane Nabi nak ngendikan yo unik. Lagi jagani wong akeh cara qodiyat. Umpama kira dosa, laula annakum niku dawuh Kanjeng Nabi, umpama kira dosa, kowe di penyakit sing luwih ngeri timbang dosa. Napa niku Nabi ujub? Artinya semuanya itu dikelola. Hasud yang ngono. Nabi itu nggih maklumi ya tiyang hasud. Ora hasud piye misale iki mondok bareng Toha, pinter kowe sing ranking ya kowe. Kowe keamanan ya tau nyekel dekne. Terus dekne dadi kiai, kowe dadi maklar ning pasar ngono ae misale. Kan wajib hasud kan kan. Lho iya lho misale gurumu Quran ning pondok terus dadi wong biasa ke dipek mantu terus ngegeng ning Madiun ngene kan yo. Terus diundang bupatimu nyucup kowe diwolak-walik. Ya cara wong sing ngerti kertumu kan yo wajib hasud kan. Lho niku Nabi yo maklumi wong hasud. Jong hasud ya ora apa-apa, tapi aja wujudno, ya gremeng ae. Idza hasadta fala tabghi hasud yo hasud, jong tapi aja wujud. Misale ngene, ana cah elek pancen entuk wong wayu. Padahal ora pati dhuwit, kan iku mesti hasud. Mestine wah aku mesti kan ngono pikiran. Ya tapi terus ora usah mbok lintrik ben pegatan ya ora usah ngono. Hasude segremeng ae ora usah provokasi. Iya, iku Nabi maklum, jong kowe nak hasud, idza hasadta fala tabghi. Sing penting ora mbok wujudno. Lah kok ora hasud piye wong rai ngene kok ngiyai misal kan yo takokno kancane, takokno gurune, takokno sing kasus kabeh kan. Menang picture. Utawa ngene. Lah iya kan menang bejo mbek. Dadi Nabi itu koyo apa? Barang-barang salah wis dikelola. Barang salah. Di mana? Idza hasadta fala tabghi. Terus kowe nak diwatak suudon, Jong, aja terusno. Fala tatabak iku zamane kena diwatak suudon, yo aja terus mbok goleki datane. Wong suudon kok golek data, wong suudon iku wis haram kok malah mbok golekno data. Misale Mas yo
Toha kok nglirik MC tenan terus goleki. Data WA-ne. Ora usah ngono le dul. Sudan ya sudan ae. Tapi falatu hakik cara Jawa aja mbok golekno. Data mbok golekno data ya akehane lah. Rai-rai ngene. Terus mbok cek HP-ne. Yo cete yo macem-macem. Karena enggak ada tapi saya. Lho tenan iki kisah nyata ya, iki gak bohongan. Ana kiai rodok hasud, ambek kiai biasa lah, kiai kan hasud ambek kiai mosok mbek bakul es kan orang. Lho tenan iki kisah nyata. Nggih. Lha iku lapor aku ya. Padahal perjalanan rene urung jam, numpak mobil pribadi urung jam, moro narukan. Tok ngene jam 4. Tenan Gus, khotbah iki jelas rasa. Lah kok saged? Oh, mboten maca selawat, wae kurang rukun. Aku yo mendingan kelompok mosok wonten khotib nggih sang musuhan. Iku kemungkinane loro. Jenengan pengawas idol, maksudnya tukang nyeleksi calon khotib utawa jenengan pakar hasud. Ora meneh hasud, pakar hasud. Lah kok saged, Gus? Lah mergo aku wong saleh, aku nak Jumatan ora tau ngrungokno khotib. Teko seling pangeran. Selali aku khotib ngomong apa ya ora. Iku aku tanya, mergo aku terus istighraq fillah. Dadi wong sak rohku nak ning desaku iku ya nak sing wali istighraq fillah, nak sing ra wali turu aku mending ngono. Dadi ora kober, ora salah khotib iku. Dadi nak nganti ora salah tahqiq ngono iku nak jenengan ora tukang seleksi, ya tukang pakar hasud ten. Iku nyata, kula cek lho tenan. Lah terus bar takok wis dekne tahqiq jarene ora maca selawat. Cara jenengan wajib baleni to ora? Ya aku yo mending ngene nak pancen nyata ya ora wajib. Lah kok saged seksine kowe tok, seksi wong hasud iku fasik kalau mending ngono. Aku yo mending ngono. Syahadatul fasik la tuqbal. Ayo mending ngono. Kowe kudu golek kanca perhasutan. Lah anak kancamu akeh fase kabeh lah jamun azim ya tak tampa. Lho Gus, jenengan tak takoki tenan kok guyon. Aku yang mending ngene. Guyon niku ana sanate Nabi tau guyon. Nak hasud ora tau. Nabi ku jelas wayam zahu wala yaqulu illa sanate guyon ku jek ono. Tapi nak hasud gak tahu Nabi ku hasud. Wah langsung pucet kabeh. Bate ning kiai latihan ngadepi kiai tenan. Wong kiai latihan, mboyo takok ngono mbek kiai sing padha ora tenanane kan seru apa? Maksudnya seru terus, ayo goleki wonge. Oh, kalau kiai padha latihane kan terus dadi berita seru apa? Oh, ambek kiai tenan. Kiai tenan wis ma'allah wa billah wa fillah kabeh iku pertimbangane Allah fillah billah ora ngefek. Tuh kalau aku diceritani musuh tahu, Indonesia ini gimana wis gini, Indonesia itu yo bagian saka kerajaane Allah. Ya kabeh terserah Allah kok ribet. Langsung ngenenge. Wong kabeh awak bar pancen mulai dhisik donya wae Allah mangsane. Wae mbam apa men. Ya cuma Allah nurono aturan nak milih sing mbok cocoki sing maslahat. Ki milih sapa ya tanggung jawabe ning Allah. Ora ninting sukses cara fikih tanggung jawabe ki milih sapa bener ta orane ning Allah. Sing jelas sing karuan niku Allah iku seneng damai wasulhu khair. Bangsa pahpoh koyo kowe iku Allah rapati seneng. Jute tak delok daftar wali kowe urung mlebu. Cadangan lho urung ngono. Indan ae durung ngono. Lah ya cara qadiyat balik nang qadiyat. Qadiyat itu nabi itu didesain oleh Allah. Malah oleh bahasane dikorbanno. Dikorbanno guling-gilingan nak beliau itu al-alamul asghar, alam kecilnya sak donya ya nabi. Maksudnya alam asghar karena yang diwakili kita di bab ini ya di bab ini. Tentu beliau punya al-alamul akbar ketika dengan status nabinya. Tapi dengan status makili kita itu umumnya wong damuk bojo nabi ya damuk bojo. Umumnya wong lanang damuk panik bareng damuk nabi ya Pak. Ora muk pisan iki tok. Oh jenenge panik yo oleh, panik ora oleh. Misalnya ke WA kok ora kan wis pisan tok. Oh panik. Jenenge panik yo oleh oh. Gila. Panik yo. Oleh. Bareng wis panik muni ngono kok dhewean lho Mas kok lali aku yo eling nek. Wong lanang kok. Wong lanang. Wis. Hilaf nek.
Lha jajal ya, tak ceritani nak bab iku. Nabi Ibrahim stop-tope Nabi Abdul Anbiya jenenge Khalilur Rahman Ibrahim. Iku Mas diwamuk mbek Sarah iku yo nganti fikih gak mlaku. Tak ceritani singkat cerita. Sarah kan wayu banget. Wayu banget. Orang arah kayak bojomu wayu banget. Singkat cerita Sarah iku keramat walhasil terus ana raja sing walhasil Sarah iku dihajar. Ajar iku wae Sarah rawe Nabi Ibrahim. Ajar iku wae nak cara Bukhari buatin hajar tapi ajar bil hamzah kan ono bil hamzah ono bil ha. Wis ora usah mikir ngono. Ajar mbek hajar itu satu orang. Ngono mbok berarti Nabi Ibrahim bojone telu. Sarah hajar ajar. Ngandani kowe iku ya angel. Angel ngandani mualaf ini angel. Orang mualaf kok iman kok fasik ku angel. Tobatannya aran angel dandanane angel. Wes wah singkat cerita akhirnya Sarah iki maklumi ndekne ra ndek anak. Sing ngongkon nikahi gampangane omong guys. Nikahi ajar iku Sarah. Sekira usah basakno koyo kitab-kitab ning bab iku apik wong Jawa. Wong Jawa sae ndarani Maryah ya garwa, Hajar ya. Mau kita para-para atahu Ibrahimu min Sariyah. Sariyah piye garwane Nabi kok darani. Bab iku anut ki Jawa. Bab iku wis njawani lho soe garu. Ngono muni Sarah iku garwa, nak ajar wae bucek. Aku lho nate dibantah kiye, tapi nang kitab-kitab mboten kan. Ngajimu akeh aku ora usah kecangkeman aku. Aku alim pers de akhlakku iso ngaji tok ra di akhlak aku. Mungkin kiai-kiai tenan dibuantah kiai-kiai latihan. Kiai terdaftar ning langit itu dianggap. Udah jelas kan ahlul Quran ahlullah wa khassatu. Ada daftar. Nah, terus walhasil itu terus Ilalah ngumpuli Hajar itu dia anak. Ya Ismail itu. Terus saya teng Palestina ngene asal. Hasil Sarah ngamuk. Ngamuk jadi wong kampung Nabi Ibrahim fikih nganti ra mlaku tuh, Pak. Ya ora lukai Hajar, ya ora lukai Hajar. Iso muni nggih. Padahal lukai kan haram. Nggih. Lah diamuk ya oleh muni nggih ya oleh wong panik kok. Nah, berarti kan fikih gak mlaku. Ora kok muni, lho kok nglukai piye waya krumu ora. Ya muni nggih. Sama ini. Panik kok. Panik. Itu. Diwamuk iku terus muni nggih. Yo ora lukai aja. Lah anak bab iki kowe iso niru kabeh. Wong lanang tetep pinter ngakali. Wis ora nabilah nak bab ngakali. Wong lanang khatam yo. Ora nabi, ora kiai, pokoke nak bab ngakali wong lanang khatam. Wong kula di kanca Mas seneng cah wedok ning HP-ne ditulis setan. Kadang ditulisi Parjo padahal wedok apa? Nggih. Lho ditulis Parjo, Parno padahal wedok. Wah, sok ngene-ngene ki hafal. Pokoke wong bakal sandal. Kok sing aku kakean, sing aku. Kakean. Nabi Ibrahim Mas bareng kon. Iki sing cerita ithaf mboten kula, Sarah Ikhya. Wah, aku wis kadung muni yo nglukai ya. Dosa. Tapi semuni yo. Dongan. Padahal pikirane Sarah nglukai pipine tayurunge kan dadi elek. Pikirane Sarah. Ya elek lah wong ayu kaya foto gunting sithik. Pipine mbok berat nek wis tetep elek lah ya. Nggih. Utawa irunge ngono kok dongan nangan piye nglukai tapi tetep ayu. Tapi wis nglukai terus dadi anting-anting. Oh. Terus dicoblos kuping. Betul. Jadi malah dadi ayune. Sarah wis ra iso bantah. Sarah wis ra iso bantah nyatane dilukai kan. Coblos. Tapi mulane pokoke wong lanang ora nabi ra kiai bangsa ngakali. Dadi nglukaine masuk tapi tetep ayo. Lah ya WA-ne tetep darane pacaran gak gelem. Dakwah jare to. Jare dakwah ning ukti Mas dene. Wah. Dakwah sadar. Pengalaman. Jadi jenenge bakal sandal. Allah. Muga-muga bojone gak krungu ngaji. Jadi intinya Gus nak wong lanang iku soleh ya soleh, nak panik ya kalah tapi akalnya tetep betul. Muncul lah kan. Wes akhirnya dilukai, iku terus dadi anting. Dadi api.
Akhirnya Hajar yo ora ngamuk Nabi Ibrahim nyatane dadi ayune. Sarah wis ora berhak ngamuk nyatane wis dilukai. Turuti. Iku pintere wong lanang. Nah, jadi nak darani mau WA mi dakwah. Ning sapa ha ukhti. Orang nanti direk. Ya, tapi kabeh cek liya bluakum ayukum muamalah. Ayo coba. Bareng ora. Lho. Ora kok sadar. Sabar Mas. Ya Allah. Dadi kabeh Mas. Lah unik iki jare qadiyat. Rungokno malih iki sik ngaji waman huwal ayatul kubra limu atabirin. Semua nabi itu dikorbankan untuk percontohan ilmu. Mulane kadang nganti ra pantes jajal kowe dadi kiai wisen. Iki contoh. Kowe sami trimo kiai Madiun isen. Wis ngimami wis ning mihrab Mas. Terlali gak mandi junub. Lho kiai lah isen. Oh isen nama. Lho jae Mas, nama. Lho wis saiki Mansur Gus isen. Ada orang ngaku. Tuh, isen enggak? Isen. Ya Allah. Isen Timoro doe kok lali. Lha ora rasane rodo. Gak isen gak cara kowe? Isen. Wis nang masjid, wis nang mihrab. Lha iku nabi tenang, nyuwun sewu nabi tenang mau ngendikan makanakum. Kowe ning Nabi Kodur mandi junub terus balik. Aku mau junub lali cung saiki aku adus. Artinya ngene, Nabi ku nggo nyontoni apapun malu Anda, hak itu di atas segala. Hak di atas segala. Yo tapi sing dikorban Allah ya Nabi ning ngalami. Ora kok mau Bilal kon ngalami kok Nabi sing umumno iku ora yo. Yo Nabi masih ngalami iku. Nabi. Piye lagi iku? Gak kira-kira umat umpamane sing imam-imam masjid jamek sing bayaran iki. Ayo, milih ngaku ta milih ra ngaku aja. Ngaku. Milih ra ngaku kan? Ndak iki kok. Enggak urusan mbek pangeran gampang kok istighfar. Terutama imam-imam bayaran lho. Milih terus yo. Oh, milih terus sampean. Wis aku misale pidato pas junub terusno ta ora? Gak. Terus not, terus isen Mas. Ya Allah. Saya hadirin dulu tak. Tak wani ngene terus. Ngapunten hadirin kula ndek. Aduh. Oke, sampel. Berarti kalau nak maca qadiyah tuh tak anggap analisisnya apik. Dadi kabeh nabi ku dikorbanno pangeran demi utuhe ilmu. Nganti kudu nglakoni barang sing ora pantes. Terakhir sing paling masyhur dan iku dadi dalailun nubuwah. Nabi kon nikahi Zainab padahal mantan mantu anak angkat. Cara Jawa kan gak pantes mau anak angkat. Dan Nabi nyun sewu yo ora wani, Nabi yo gak ada basariah. Cara wong Jawa dana omongane wong. Malah mbek pangeran kowe nabi, nek jenenge nabi ku alladzina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan. Wis dadi nabi sing tenanan mat wedi mbek aku tok. Aja wedi mbek menungso. Piye gitu tuh? Dikorbankan. Mulane wis nabi jeneng pilihane pangeran tenan gak ngono lara kabeh pokoke. Ditakdir diutang iki mbek wong Yahudi lho. Diutang wong ra salat isin, diutang wong Yahudi. gue nunjukno namu amal sama al Yahudi ku sah. Wes lor mulai Nabi ngendikan asyadul bala al anbiya sumal amsal fal amsal. Bala gak ono cobane ha. Anane nikmat tok. Take. Wabut lho dicoba seneng MCU wabut. Mari ngene lho. Dekne wis muni sohibul fadilah lho. Dadi kan wah, berarti gelem jute ngelem aku. Ngomong ngene iku sapalan ha, ora dijiwai. MC muni Saiful Fadilah iku apalan diwarai, ora tok ati. Bisa ditambahi. Mau terus GR. Wah. Ora usah ngono. MC ku tok ati apa diwarai? Diwarai ku. Diwarai apalan yo. Ora roh apa-apa asline. Nah MC-ne tau ngaji ditambah-tambah dhewe ha, iku asli iku.
Tapi kadang bahasa basi ibu-ibu. Bahasa ada. Orang ada. Lima ngada. Ya pokoknya ngaji keling-eling. Kabeh iku coba liyabluwakum ayyukum ahsan. Nyatane umpama kowe zaman mondok ditakdir ra utang ra buta kanca. Mungkin kita dadi kiai hukum luhur. Rai-rai kok bener Bapak. Rai-rai ngene iku gak iso dikandani hikam. Dongakno diutang. Utawa ya mau rai-rai sok salehne watut babon wis akhlake karimah dhewe. Utang bareng. Lemes apa? Lempok. Sing ngalami kok cek akeh. Mandi di utang ambek wong wedok nglempokno ning nglempokno ndi. Wong wedok. Utang. Oh, lha iki loro contone. Parah di, Pak. Coba utang ambek wedok nglempok ndi? Goleng ndi, Cuk? Goleng di. Orang tahu dicoba utang. Orang tahu dicoba utang. Belum diutang. Orang disawat. Pangeran kok ngirim makhluk ngene ya. Iki ya coba liyabluwakum apa? Sampai mau wis pokoke bar burdan mantep. Pokoke lama da'awa da'ina li taatihi ya bi akramir rusli. Pokoke kunna akramal. Jadi apa lo sitok wae? Kunna akramal umam. Ya kunna akramal umam. Soale ketemu mungkar nakir, "Kir sapa? Aku iku sapa?" Kunna akramal umam. Akramal umam jam mlebu neraka. Ora pantes lho. Akramal umam dihanjuti, ora pantes. Iya, dibuktine ora digandeng ketuamu. Wah, ya nyoro. Liyabluwa supaya muji sapa Allah kum liyaktabirakum fil hayat ayyukum ahsanu. Manane ataul wa taat lillah maring Allah. Mulane dawuh Sufyan Ats-Tsauri nang ngendian ngaten. Akeh wong soleh dicoba dosa sitok, tapi dadekne mlebu swarga. Akeh wong soleh ngapik duwe kaapian sitok dadi mlebu neraka. Iku wong soleh tau dicoba sitok fakana dzalika dzambu nasba aine ya apa fakana dzalika dzambu nasba akhire lam yazal khaifan lam yazal kadza wa kadza. Dekne tau dosa terus eling terus ambek wong yo sopan mergo eling tau dosa hubungane mbek Allah yo khaifan yo terus sopan. Ana wong ra tau dosa tapi hubungane ambek wong liya iku luhur ambek Allah nuntut. Mergo tilka ta'ah nasba aine hidupnya weling terus nak tahajud, nak dalail, nak qobliyah ba'diyah. Akhirnya hubungannya mbek Allah nuntut ambek manusa nyepelek. Nah. Dadi kabeh kudu dikelola mbek ilmu sing dadi akibat ayyukum ahsanu amala. Lha iku terus ilmu-ilmu berglontorno mbek pangeran nggo ngawal rai-rai ngene iki. Sono kata-kata maksiatun auradat dilan wangkisaron khairun min taatin auradat izan wastikbar. Ada beberapa makalah. Lah alhamdulillah kowe kan wis salah. Kadang ana kiye protes, Gus ngono mari wong maksiat. Rai kaya kowe iku sedurunge paham iku wis sering maksiat. Maksiatmu sing wis kliwat iku wis cukup nggo. Terus diwarai. Kuatir. Nek diwarai iku kok do maksiat lho, cangkem yo karuan wis produk-produk maksiat. Maksiat sing wis ana iku wis cukup, sak ndure cukup. Iku wis aurasat dilan wang kisara niku khairun min taatin auradat izzan wastikbar. Dadi kowe tahu salah sing dadekno kowe tawaduk luwih apik timbang bener tapi dadi kumo. Kayak apa enake dadi umat Nabi. Lah nek kowe bener tenan sampai mati dawuh Sufyan Ats-Tsauri kowe mlebu ayat faulai kayubadilu wa sayyiatihim. Akhire Allah iku salahmu iki dirgani Allah. Mergo iki salah sing mendorong Anda jadi wong sing mutawadhi sing apik. Lagi jenis salah sing faulaika yubadilu wa sayyiatihim hasanah. Kaya apa umat Nabi? Sing bener pantangane aja ujug, sing salah istighfar wis penak. Sing goblok yo ngaji mek kulaan sithik-sithik wis penak dadi umat Nabi. Dalah ketemu kiai ikhlas kaya aku ya ora apa-apa, dol sithik-sithik, kena go urip wis pokoke. Lah tekon keramat kaya aku ndekne tengok-tengok ning omah terus kiri malah disalahno ya. Bisa ngomong akeh. Bisa ngomong. Iya terus fatwane Gus Pak tak praktekno kok. Ternyata kok ora ono rezeki ora teko dhewe.
Terus gini jemput ya. Rezekine manja, Pak. Jemput tuh. Nah, rezekiku sih kiriman terus. Gak sopan anak ngongkon jemput. Wong alim kon jemput. Berarti gak ada akhlak apa? Lah yo rezekine gak ada akhlak. Nah aku sing jemput berarti rezekine gak ada. Wong alim kon. Ayo ku masano amal. Begitu atwa luwih to alillahi maring Allah wa alaziz. Uta Allah wa alaziz finti komin nyiksane Allah miman sanging wong aso kang durakani sapa man ing Allah. Al-Ghafur kang nyepurane liman taba ila. Ala dirpani dat khala kang gawe sapa ladi sapa samaten ing pitu pira-pira langit tibakon kang tumpuk-tumpukan. Ba'duha te sebagian samat fauqa ba'din. Mbok tumpukane iku ana penghuni liya. Mbok sekedar desainnya itu 7 lapis dari berbagai jenis. Kira usah debat iku, ngono kok mbok repotno. Ngono mbok cek. Iku maksudnya per langit ana penghunine apa nemplek? Wah, bocah kurang penggawean. Dosame lho tobat isik. Mbakas tok kono barang. Kula kecelok wong alim sinau ning tafsir kabir, tafsir apa wae roh bakasane ra bakas. Mergo sing penting maksiatem lho lareni sik kok. Orang bakas. Itu berarti per langit itu ada penghuninya. Apa sekedar jenisnya beda? Jenisnya 7 dan beda tok, tapi tanpa penghuni. Takkan cangkem bener. Iki masaken ta napa gopok. Mata ora ningali sira fi khalqi rahman dalam ciptaane Allah sing Rahman lahuna maring samawat. Auli wairina atau maring liyane sami tafawutin saking beda-beda. Tabainin sing beda-beda wa ada mitanasbun lan ora sesuai. Farji mongko balene sira al-basara ing peninggalan aidhu. Tegese baleni macane aidhu. Aid tegese sangka aada yo itu li adatan berarti aid latu id. Aid baleni sira ing basari sama maring langit. Hal tarono to ningali sira ya sama min futurin saking pecahan. Suduin tegese pecah wa syukuken lan bolong-bolong utawa bentet cara iki kuno maknane apa? Bentet-bentet. Jadi wong iku kudu niru pangeran. Pangeran Mas nek di produk siap dicek. Mulane kula nate ditanya, "Gus, peradaban apa dari Quran yang menunjukkan modern?" Tak wacana ayat iki. Allah itu kalau mengeluarkan produk itu siap dicek. Delok gaweanku. Hal taromin cek. Kowe nak ngecek aja pisan pindho Sumarsi Ilbasara. Cek bolak-balik. Apa ini? Jadi pangeran betapa nanti produk siap dicek dan siap dicek berulang. Sumarji mongko nuli baleni sura Al-Basara yang peninggal karoten iklan bolak-balik. Karotan tegese sak tempo, badha karoten sak use tempo sing liya. Jadi maknane karoten itu mriki mboten 2 kali mboten karotan badha karoten. Yang kali mongko mesti balik RJ tegese mesti balik ilaka maring sira Al-Basara peninggalan khosian hale ino. Dalan tegese ino li adam idraki kholalin krana ora anane metuki cacat. Wa hale utawi ikilah basar iku khasirun iku keselen mungkotiun tegese terputus asa an ru'yati kholalin saking delok cacate langit itu cacate gaweane Allah. Lan nak bab iki kula seneng dawuhe Mbah Mun. Justru wong didesain hasud itu apik. Tapi ora hasude sing apik, wong didesain hasud iku apik. Karena ini nanti menjadi ukuran, apa menjadi ukuran. Jadi bayangane Allah, rungokno. Kowe ora tau ngaji ngene to. Aku dhisik ngaji khatam. Bayangane Allah wong ku hasud. Sehingga ketika dikandhani Allah iki lho langit gaweanku. Iki langit. Terus wong delok ku kepengin roh salahe. Kepengin roh? Terus jare Allah, delok nganti entekno mripatem, entekno le mendelik. Terus kowe ora ngarah roh celane. Lho bareng nyata ora roh celane kok malah khosian. Yo ora ono apa-apa. Berarti kan desainnya ndekne desain hasud. Sehingga bareng ora roh cacat malah khosian. Iya. Loh, kok ora entuk. Dadi ana wong nggone pidatone Tuhan terus jebule ra ono sing salah kan getun. Loh, tanteni salah kok ora salah. Lah akhirnya sing hasud Tuhan ra ono mergo keseringan salah, akhirnya sing hasud kakuati. Dong ya? Medit juga sama, Mas. Medit ku elek, tapi Allah gawe medit ku barokah ya. Barokah medit itu digawe. Kowe bayangno tomak iku terus ketok. Tak baleni ya. Medit ku elek, sekarang medit ku elek. Tapi ning bab tomak ya, medit ku ketok penting. Maksudnya ketok penting, kowe duwe dhuwit 10.000, kan wabot mbok kekno wong. Kowe bayangno kowe medit, tak baleni kowe medit. Didik 50.000 kan wabot dikekno wong. Lah nek kowe dhewe ngrasa abot ya aja tomak dikeki wong liya ya kaya kowe. Ngetokno dhuwit ku ya abot. Lah iku wong sing ra memahami pangeran. Iki pangeran gawe apa wae ngono kuwi. Ya Allah nyalahno medhit. Wong ana fakir miskin koyo ngono ra mbok kei dhuwit. Tapi kena apa Allah gawe medhit itu cara Allah. Ketika tomak diharamno kowe terus paham. Pancen ya abot. Ngono apa? Dong ya. Dadi ning bab man utama
menghentikan toma. Bayangno medhit itu bagus. Wong kowe ndek dhuwit ya betenan mbok kene wong. Kok kowe toma arep-arep dikeki. Wah. Kaya apa apike Allah. Ngrasani ya dosa. Wes jelas ngrasani dosa. Tapi itu cara Allah mengadili wong sing tahu dosa. Misale nyun sewu wong nakal. Baru kae dadi rasanan niku nakal terhenti. Nyun sewu misale copet utawa wong nakal lonte. Baru kae kena sanksi sosial. Ini kan lah umpama wong terus gak ngrasani kabeh. Meneng kabeh. Kemaksiatan nak malah aman kabeh. Mergo ora ana lahum fid dunya khizyun. Khizyun yo baru kae wong ngrasani. Nah, mulane kowe jogeman bakas Allah iku gawe medhit ya ana gunane, gawe ngrasani ya ana. Tapi Allah tetep ngaramno. Ya keber pangeran ya falu mayasa. Falu mayasa. Dong. Dadi utang wajib disaur. Tapi akeh wong saleh iku diutang penyaur ra iso. Karena itu cara Allah memaksa tawadhu. Dong. Intine ngene. Ya medeni wong saleh-saleh ngene iki nek terus ra diutang mlepuk neh lho. Dong. Dipaksa ra iso-iso nyaur ben tawadhuke jalan. Istiqomah tawadhu. Tukang pidato ngene iki Mas, ora kecoba MC nyongkone wis Hamidur Royatidin. Tukang pidato ngene mihamami kok ora kecoba babon nyonten Hamidur Royatil Islam. Sing nggawa genderane Islam. Ya. Barokah kecoba babon. Tawadhu. Kula niku namung napa le. Namung sak derma. Jajal gak kecoba apa-apa. Wah. Ape mati nangis Islam mau kemana setelah sana? Bagaimana Islam ya? Ya jadi wong iku kudu pinter. Jadi dawuh Mbah Mun medhit iku haram, tapi kadang basis ilmu iku kok medhit. Contohnya harame tomak napa? Wong kowe nak di barang abot dikekno wong saiki ya jarep-arep dikekno. Nah, Bapak piye ngajari kowe aja geman kepen disatekno wong medhit. Wong awake dhewe ora tau disatekno. Niku masyhur dhewe Bapak. Piye Mas Bapak lagi kowe aja geman arep-arep disatekno wong. Wong medhit awake dhewe ora tau disatekno kok. Jadi kena wali-wali ilmu seni ngelola Mbah Mun. Barang kowe nak dadi Mbah Mun kowe aja geman ngaramno medhit. Baru kayak wong medhit iku wong gak to. Mergo bayangno ngetokno iku abot. Tapi aja medhit. Dadi hukum pangeran iku pokoke ya faluma. Jajal Mas. Mubaleng-baleng ini ora kecoba MC. Wis mesti nyongkone yadai anau hamilul Islam wa hamilur rayatil Islam wa dai illallah. Masyaallah. Wes kumo luhure aja takok. Takbir terus. Wah, masyaallah. Ditolak al-badru alina wis ragu. Kaya ahakku bidzalik kok. Aku bidzalik. Itulah ilah. Baru kayak kecoba sih mau sadarmu. Akhlaknya muncul wah. Jadi mulane ngaji kudu khatam. Yo ngaji harame utang gak nyaur, yo ngaji harame nazar ilal mar'ah, tapi yo ngaji bab ujub. Ning bab ujub iku malah walian. Laula annakum tudnibun, umpama kira tau salah, Allah gawe penyakit sing luwih gedhe timbang salah. Yaiku ujub. Nah ngaji ini ora khatam komen. Kayak aku lho ngaji khatam, dadi ngomong model ilmu piye wae. Kayak wingi lho ngaos Ihya. Pancen kula berak khataman Ihya. Sing ngaji sing dorong khatam. Nah aku muni khataman kan sah, aku khatam tenan lho. Nek ra iso nangis tenan lho, tak tangisi tenan nganti iso, nganti kasil. Nganggo ilmu alat ra iso, nganggo sarah gak iso, nganggo sarana iku. Ahli Quran, ahli wa khasatus, baru langsung tol. Tapi kalau nganggo iku jarang-jarang. Maksudnya ya macam ya jarang ra iso macam dadi jarang kanggo. Tapi misalnya terpaksa nganggo foji. Wah hasil. Kan lucu Mas, yang qalib ilaikal basaru khosi. Wong kepengin roh cacat bareng ra roh kok gedun. Cara baise dekne ku seneng kan malah seneng. Wah ya hebat tenan gak. Ora malah muni. Iya, tak goleki jule ra ono tenan.
Iku pangeran, jadi pangeran itu hebat tenan. Bahkan produknya siap dicek ambek wong hasud. Ono maksudnya ning bab iki lho, maksudnya ning bab iki. Kowe ora sepaham mbek aku oleh, tapi ketoke gak level lah cara bantah. Soben nak wis apa? Wis sak dhuwurku lagi oleh bantah. Dalilan. Kali inoli adami idraki kholalin kono rantuk cat wa hasir. Wala kata istirahat ini. Alhamdulillah, telah kita simak bersama kajian beliau. Semoga bermanfaat dan barokah. Amin. Terus dukung channel ini dengan subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.